Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi bayanit tiyati fasal ing dalam nerakan tiyat denda. Kimiki sorokana purung waya utawi tiyati kual malu pondo al wajibu kang wajib bilik jinayati sebab nato ning ala hurri ning atase wong merdeka fi nafsi ning dalem awak-awakan awa atrofin utawa ngga otak dadi wong mateni wong ana dendane, mencelakakan orang lain itu ada dendanya. Wadiyatu tawi diyatiku ala turbani terbagi menjadi dua bagian, mohola dhotun siji diyat kang den botaken hukume, wa mukhaffafatun lan diyat kang den endengaken hukume. La salisa orono kapik tulen tengah-tengah orono pekanya dua apot karo endeng. Fal mohola dhotun moko tawi diyat mohola dhotun iku bisa babi kotile dhakar sebab oleh batin ini wong lanang al-huri kang merdeka al-muslim kang islam ngam dan halin jarak membunuh jarak, artinya jarak ya dia melakukan pembunuhan dengan alat yang layak dianggap untuk membunuh, nyacak, nyembelih, bedil dan sebagainya. Iku miatun satus minal ibili saking onta dendane wong matine wong adalah 100 onta. Satu onta karo satu sapi sih larang satu sapa. Lah ya mesti larang satu onta, satu sapi bebas larang kok satu onta. Artinya kita hidup itu setiap pagi bangun wis ono rezeki satu onta. Karena nyawa kita dirgani satu onta. Ya. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Itu sama lagi mensyukuri satu sonta karena ngerkote pateni ngepong ya. Keluargamu nampak dendaan satu sonta. Ini harga hidup. Wal mi'atu tawi sonta satus iku musalla satun dibagi para telu. Satus dibagi telu. Salah sunau tawi kang telung puluh iku hikotun onta hikoh. Wasalasuna lan kang telung puluh iku jada'atun unta jada'ah wasabaka lan dingin apa makna huma penjelasan tentang unta jada'ah lan unta hikah fi kitab zakat ing dalam kitab zakat. Wa hulaifatun lan unta hulaifah bifat khilkha al-mu'ajjama kang den titik bien huruf arab orono titik ha ho jim ora ono titike sehingga kini dijelaskan menggunakan titik ngerko ngajine bien ora weru titik ora weru fathah doma kasro berarti orang santri dulu pinter-pinter ngepol siki wis diharokati fathah doma kasro isi gelimaca ngak nguk ngak nguk kangelen. Nah, min tanpa harokat, tanpa titik, tanpa kasroh domah tetap para santri di zaman Kanjeng Nabi mampu membedakan oh ini bacaannya seperti ini. Nah, terus dibagi telung macam. Wa farsarolan menjelaskan sopal musonifu mbah kiye musonep bikoli kelawan ngendikane mbah kiye musonep. Sing dimaksud unta hulaifa wa arba'una lan kang 40 iku hulaifatun unta hulaifa. Wa fasarolan menjelaskan
sopal musane pembagi musane apa sih unta Hulaifah fi butuniha in dalam wetenge Hulaifah aula tuha utawi fi butuniha iku ing dalam wetenge Hulaifah dadi anger kudu anak wadon ku jenenge Hulaifah jenengane unta meteng te bocah ayo teman jenengane Hulaifah iya Hulaifah terjemahnya apa unta meteng ya awas nanti aja aku salah satu jeneng Arab Hulaifah sinemaning apa mengki jazaa sinemaning hikoh anak mbak hikoh ya oh mbak unta ya. Anak yang jeneng hikoh we anak pernah mana masya Allah kena cecek haji. Nama siapa? Siti Hekah. Loh. Wa ma'na utai manane iku annal arbauna tegese unta kang 40 iku hawamila unta kang meteng. Wa yasbutulan tetep apa hamluha wetengane bikoli ahlil khabrah. Cara bahasa sikini dengan sertifikatnya bidan kehamilan unta. Bikoli ahlil khabrah kewis ana sertifikasi. Ya, jane wis USG. Oke, bener-bener meteng. Bikauli ahli khabrah kelawan pengucape ahli waspada. Oke, wis meteng. Wedhus nger ahli khabrah tengarani ora tau nyembelih ana cempene. Kewelasan sering nyembelih tau-tau ana cempene gara-gara enggak ada ahli khabrah yang ngecek. Oke, wedhus meteng. Kia urung meteng, wetenge gede, weteng gede, kelembung kanginen, ya, ya nak, weteng ora pati ya gede, meteng ya kena baik, ya. Jadi ahli wetengan, ahli khobro, paham, pilih. Wal mukhafafatu tawi tiat mukhafafa, iku bisa pepikot lidzakari. Sebab oleh mateni ne wong lanang al-huri kang merdeka al-muslim Islam. Ya. Iku mi'atun satus minal ibilikun satus tok. Ngisruna utawi kang rongpulu iku hikotun unta hikah. Wangi seruna tekang rongpulu iku jadahatun unta jahada. Wangi seruna tekang rongpulu iku bintulapun. Wangi seruna tekang rongpulu iku ibnulapun. Wangi seruna tekang rongpulu iku bintumahot. Ini nama-nama jenis unta, coro karang wangal, pedet, ya, gudel dan sebagainya. Wa mata wajabat lan sebangsane wajib opal ibilu unta alal kotiling atase wong kang mateni aonga kilatin uto waris ngasobah. Ki apa ki? Uhidat moko den alap minal ibili saking otamin minal ibili saking onta sopoman wong wajabat kang wajib ngalahi ngatese man. Wa illam yakun moko lamun orono lahu kadue man opo ibilun unta fatu khudu moko den alap min ghalibi ibilil baldati saking kaprae umuming negara min ghalibi.
baladiyin kang bangsa negara au kabilatin utawa bangsa pedukuan badawiyin utawa bangsa alasan kaya wong kowe langkane kaya Afrika kowe wong alasan fa illam yakun moko lamun ora ono fil bal dating dalam negara au kabilatin utawa pedukuan opo ibilun onta ya fatu hodu moko den alapin kowe ibili akrobil balad negara tetangganya sing paling perek ono ana unta nang ndi aqoba ini to pira-pira pedukuan ila mautil muaddi maritu moko maring panggonane mbayar fain ngadimat moko lamun fain ngudimat moko lamun den sepeake surnana opale bile unta inta kola moko ngalih ila kimati hamain regane unta main regane unta kurana unta ya regane unta wa fi nusatil ukhra ing dalem nusa kang weneh fa in uwizat mokon lamun den sepeake opal ibil unta inda kala moko ngalih ila kimati antu moko regane ibil hadza utawi rego iku ma dawuh fi qaulil jadid ing dalem qaul jadid kaul jadid kue kaul ngintikani Imam Syafi'i sing wis pindah nang Mesir ngir kaul kotim esi nang Irak bahwa tema iku as sohihu kaul kang sohih wakilan dan ngintikakan fil kotim intam kaul kotim yang tak kilu ngalih ila alfi dinar itu mukomaring sewu dinar pira sewu dinar patang kilo mas awakmu jergeni patang kilo mas oleh ya mesti orang oleh ini patah ini dibayar patang kilo emas ya mboten atau pedil tangannya ya rong kilo emas mari Mas Murni ya. Ngerti Mas Murni Mas Murni ini masing 4 likur karat masih ngurah murni, sekarat. Jadi kewong gawe kalung, ternyata orang murni. Kenapa? Dicampuri kadang perak, kadang tembaga, kadang kuningan, yang tadinya 24 karat menjadi berkurang. Alasannya tukangnya jari main kepenak tiga awal lemes lah main kepenak boleh nyolong ya. Kenapa? Ya wong gawe kue kalung anu murah banget tongkose ya. Masih itu larang banget ya. Patang kilo mas duitnya pira coro detung siki 600.000 pak ya wis 500 men orang kali boleh ngetung 6 apa jenengane 6 5 ping 4 pira rong miliar subhanallah ke temen tangi turu alhamdulillah langsung wis sugih rong miliar ini kekayaan kita per satu gundul itu dapat kekayaan 2 M asal kau jadi santri wis rong miliar kekayaannya. Terus jadi santri orang ketir kamu ya demurah-murah nas penake dewek. Kau cukup dijakati rong kilo setengah setiap tahun itu kan murah banget dengan harga 2 miliar cetok nan gundulmu cukup dengan harga ya telung kilo beras
Masya Allah. Murah pura gue. Gusti Allah guling regani maring korong miliar tuntutane Gusti Allah. Maring kita, kita kon ngetokaken setiap tahunnya per gundul hanya sekitar 2,5 sampai 3 kilo beras per satu gundul. Ya. Fi haqi ahli dhahab, dalam haqi ahli emas, kue al-budinar. Aoyan takilu tau ngalih ila isne asyaro alfi dirham intu mukomaring isne asyar isne loro asyaro rong puluh ewu dirham. Fi haqi ahli fito, dalam haqi ahli fito perak. Mbien mas perak itu menjadi mata uang, timbangannya menjadi harga. Sawaun fi ahli fito. Sawaun fima podo koing dalam barang dukiro kang den tutur wama adiyatul moholatu atau diat moholatu wal mukhafafatu lan mukhafafa wa in huli fa in huli dot mokolamon den Ulazo mau mana nih kasar ya, ulizot. Dan apa ke? Den botake ngalal kodim ngatasai kaul kodim zita moko den tambai ngalai hai ngatasai mi'ah sulusun ing sepertelone diat rong kilo ditambah sepertelone rong kilo pira ya tambah sepertelone rong kilo ngitung dewek. Aikodro tegese utawi kira-kirane fafid dinaraini ing dalam rong dinar alfun utawi satus wasulu wasala sumiatin lan telungatus wasala satu wasala sunah lan telung puluh telu apane dinaron dinare au salasu dinan tau telung dinar fil fitoti ing dalem fito au salasu dinu tawa utawa telung dinar fil fitoti ing dalem fito sitata asaro alfi dirhamin ing dadi 16 ewu dirham watu ladulan den botake opo diatul khotoi diat khoto fi salah sati mawadingain dalam telu piro-piro panggonan ahadu hautin salah jina salah sah idha kota lari kalian mati ni sopo wong fil haram in dalam tanah haram ayah haram in makah haram in makah oh kota lah utawa mateni fi asyuril haramin dalam asyuril haram bulan haram
Dil qa'ta, siji dil qa'ta, dil hijjah lan dil hijjah, wa haram lan Muharram, Warajab lan Rajab pasalis utek kaping 3 iku madhkurun den tutur fi qouli ing dalem ngendikane bagi musonep au qata la uta mateni qoriban ing kerabat lau kadhe qatil darrahim tegese kang duwene sanak muharramin kang dadi muhrim besukunin kelawan ten sukun muhmalatin kang ten suwangkan sekang titik fa'in lam yakun mukulamun orano sopur rahim iku muharraman dadi muhrim lahu kadue kotil ya kanat moko ono sopo wong iku al-ammu paman falatu ladu moko raden botak kefi kotilihain dalam mateni pintu kabinti amin kaya dene pintu am falatu ladu mokor dan botakan fiikot dilihain dalam mateni pintu am wadiyatul marati utawi diate wong wadon iku khomsuna seket minal ibili saking unta Homsunu tahi kang limo iku homsatang asroti kang limo lasiku hikotunun tahiku wa homsatang asroti kang limo lasiku jadang atunun ta jadah wa asrun kang rompul iku hulefa atunun ta hulefa Ibilan yo onta hawamila kang meteng wa fi qatli khotona ing dalem mateni keluputan tidak sengaja membunuh ngasru banati mahotin uta 10 pintu mahot wa asru banati lapunan 10 pintu mahot berdelapun wa asru bane lapunan 10 bane lapun wa asru hikokin dan 10 hikok wasru jada'in lan 10 jada'ah wa diatul yahudi utai diatul yahudi wa nasrani lan nasrani wal musta'man lan kafir musta'man wal mu'ahad lan mu'ahad iku sulusu diatil muslim sepertelone diatil wong islam nafsan oleh gulimatenine au jurhan utolih natonine Wa mal majusi utana pon mafir majusi iku fafihi moko iku ing dalem kafir majusi salasu asrotin sulusa asrotin utawi rong perpuluhane diate wong Islam wa ukhsira lan dadi ringkes minhu saking dia topo sulusu khomsin sulu khomsi diatil muslimi sulusu khomsi diatil muslimi telung prolimane diate wong Islam wa tak kamalan dadi sempurna apa diatur nasib diate awak-awakan wasapakon wis dingin apa mi wasapakolan wis dingin anna hatus dadi iku mi atun 100 minal ibili saking unta fi qat kullin ing dalem nugel saben-saben siji minal badani saking badan kita oh minal yadaini saking tangan loro kono gel tangan loro salah siji ne tetep ana dendane. Wong ora mati tukul tok tangane del. Wari jelaini lan siki loro. Waya jipu wajib bi kulli yadin saben-saben tangan siji, ori jilin to sikil siji khamsuna utawi 50 di tanganmu dijeraken bayu 50 onta. Sikile ya 50 onta. Seket, seket, satus. Sikile ya seket, seket, satus.
Lho masalah ketangan karo sikil tok 200 unta ndak sembarangan. Pira berarti 4 kilo emas. Dedol eceran dol globalan langsung 100 unta, tapi anger ya. Dedol eceran per satu anggota ini 50 unta. Ya. Nyatane kok dicicil tugel tangane siji bayar 50 unta ya ora oleh mbok. Wafikot ihima ing dalam nugel loro neng kue sikil loro utawa tangan loro yami atun satu minal ibili saking onta wata kamalan dadi sempurna apa diatun diat wikot il anfi nugel irung irung mana regane senajan pesek ya alhamdulillah aku kudu syukur irungmu pesek alhamdulillah ngerenginum dadi irungnya orang lebungan yang jerong gelas ngerutawa tuh li cus maring maring irung disit, gara-gara irungmu ketahuan. Alhamdulillah, irungnya pesek. Ya. Efikot ngil mati setegel seing dalam nugel barang lana kang lemes. Kaya sik lemes kaya. Minhu saking irung. Bahwa taima iku almaruna janur irung. Wafikot ngikulin dalam nukil sahabat-sahabat cici minat torfi saking awak-awakan walhaz apa ke walhajizu lan haling-haling sulusun utawi sak pertelon sulusu diat itu sepertelon diat kene-kene ana ling-ling nang tengah siji kiye siji kiye siji sepertelon diat 30 onta ya 33 sekian 33 sekian 33 sekian 100 onta ndak sembarangan irung murgane lho senajan pesek 100 onta ya. Demek irunge 100 onta ndak sembarangan mengkon sujud jengking lho irung kutuk regane 100 onta jaman e mengkon sujud kon dotok diceplus danting-antingi ya ora ngerti dipadakna karo kebo ya ceplus diranteni maring kuping ranteni maring waring ana ki ora ngerti regane 100 onta ngerti regane ora wani-wani mulane ngaji menar regane. Watakamalalan dadi sepenuh fikot il udhune ning dalam ngetok kuping loro. Okol ngiwati betul orang diketok panteng tok di petil copot. Mike Tyson nyokot olimpil. Bagari silan tanpa ngatokkan paina hasolamo kolamon hasil. Maka kol ngesata yang betul apa isau ngatokake. Wajib apa irsu nembel. Wafikul liwud zaman kuping siji nisbu diatin seket onta kuping siji seket tonta ndak sembarangan ini itu janji jewer nganti petil ceplok seket ontanya jewer petil seket onta mulane kupingmu ngurungan ngaji regane pira 100 onta ndak sembarangan ki 100 onta karo ki loro nang petul siji seket onta. Walafar kolan orang peta pimain dalam barang tu kira kang tentur penal udune sami antara kuping sing krungu warilan kuping budeg kupingmu sing budeg tetap esi tergani 100 ontor na beda ni kuping krungu atau kuping budeg kupingmu budeg apa krungu dengan tekan toki sok rapat ya krungu. Nah. Walau ae basa moko lamun garing opo kalau dunia ini kuping loro lajen garing opo lajen kuping loro bi
Pergi. Bicina yatin sebab natoni ngalehi masih kepulau rafafihi mamuka ikuin dalam salah kuping lorok tiatun utawi tiat. Walainu lan mata beripat pikulin yang sebesar min huma saking mata lorok nisfu diatin utawi separuh tiat. Matamu dikasih harga sama Allah 50 onta. Jadi kacamata garong juta ki murah karena matanya regane satu onta, ya. Satu onta karo kerong juta apa kasih larang satu onta? Nesbutiatin usawaun podoko bidalika po enun awaro podoko mata sing kero awaro tau kicer. Au ahmasa tawa rebesen rebesen kecer kiro bisa beta kenapa lagi bahasa karang wangkal ya prosiji ya kue kicer kero madepe ngana perwe ngana lho ngana bian bakul madepe ngana kok li takon tuk apa nyawa lu madepe ngana oh ini orang kero ya. Kero si jenis maning kero ke madep ngana perwe ngana kicer perwe si jitok eh? Apa bahasa Afrika nih bahasa Indonesia nih apa bis bahasa Indonesia nih apa kero lah ya orang mampu menerjemah bahasa Indonesia nih ya. Melihat satu kalau melihat menceng ke apa ah? Ya, kangen temen ya. Gerem melihat satu kan sangat-sangat digunakan untuk kang plinteng merem siji teplok merem lorone malah ora perlu sih. Demikian. Wafil jafuni al arba'ati kullun fil jafuni min al arba'udiyatin. Telapukan setiap satunya punya nilai seperempat dia telapukane. Ki kemedhep kedhepe dhuwur ngisor ki papat kuwe seperempat diat. Dadi kok ngiris batirmu iris dhuwure tok siji dendane selawe onta. Dobel ngisor karo dhuwur pira? Seket onta papate satu onta telapukane trok lo ini lo masya Allah kulit regani ya kok cerita harga diri ngerti regani ya burung ini harga diri kita diinjek injek regamu pira ngerti regani orang mau harga diri regamu pira gini enggak kok ngaji ngerti harga diri ya mata netrok ya telapukane payu selawe onta ya patang telapukan genep satus onta kui sok disoki apa kae lewian ketel cret ya apa jenengane itu 25 onta ndak sembarangan loh. Wal lisanin lan lisan lisan ke lambene annatiki kang ucap salimidzik kan waras penicipe kan ana wong sing buta rasa orang ngerti asin orang ngerti legi orang ngerti pahit ya.
Anati kang ucap salimiti kang selamat pengerasane. Walau karena senajan ono pun lisan-lisan ikulah lasi kok wasyafafata ini dan lambe loro wafikot ngi ahad himan dalam nukil salah si jini lambe loro nisbu diatin utawi separone diat lambemu regane separo diat seket onta, seket onta ya jajal diri siji ya bisa dadi delamar ora sida ditolak. Lah wingi ana lambene dadi ora tenan lambene. Iya, Mbok. Wis delamar nemen-nemen lambene ilang siji. Lah ora sida, Mbok. Lah wis dicat nemen-nemen apa kae? Dikapakna kok jenengane kek. Ya. Amurang nginang dadi lambemu abang, ya. Kayang ora pede temen kuatir mbok darani padahal wis dirgani saben lambe siji 50 kira onta dah dadi kudu muni alhamdulillah alhamdulillah 50 onta lambene opo atas bawah tu 50 onta 50 onta nah, jumlah jal seawak besar pira regane 100 pira siji loro telu sing wis kepetung iki lho 4 5 kuwi semnotok wis 500 unta lho ndak sembarangan kok 500 kebo kebo siji be guling olet madan klenger ya nah. Wadiyabul kalami ilangi ngomong tok. Ana wong dicotosi nganti mikine bisa muni sot dadi ora bisa muni sot. Ya. Mikine bisa muni wawu ora bisa muni wawu, ya. Wawune ilang. Ya dibagi huruf sing ilang piro? Ya. 100 onta dibagi 28 kali huruf yang hilang. Benak boleh ngitung? Kira 100 onta dibagi bolikur karena makharijil huruf ada 28 dibagi bolikur kali huruf yang hilang. Hilangnya piro? Sote hilang, shine hilang, ya. Sane hilang kape SKP. Nah. Ya. Kulluhu fi dhihabi ya bi dhihabi ba'dihi kelawan ilang sebagiane kalam iku bikistihi kelawan bebener lagu sih kelawan etungane fi dhiatin ing dalam dhiat wal hurufu ta'i huruf allati yang ilang iku tuzanguden etung opo diatu diat ngalehai ngatasi huruf sama niata wa isruna wulikur apane hurufan hurufe fi luwatil arabing dalam luwat arab wadiyabul basur ilangnya pendeleng mata di sini ana mata dewek telapukan dewek
ya jerone mata dewek, ana pendelenge dewek, ana regane dewek. Karena nyatane ana mata melolor sing ora weruh, ana ora matane melolor ora weruh. Kami kesing liwat sapa embu, sebab pendelenge ora kanggo gawe. Wadi Abul Basori ilangin pendeleng. Ya, mikine mata min dicotos dadi plus. Nah. Ya kari tetung. Miki lima ditambah loro, ya. Suara karo pendeleng. Pirawis pitu. Luak ke temen ya, pitung atau sontak. Wadi Abul Basori lan ilange Basor. Aidhihabu utegese ilange Basor minal aini saking mata-mata nesi di pendelenge suran anak. Amadhihabu uti anapun ilange, amadhihabu uti anapun ilange ain min ahati masa ing salah si jine iku fafihi. Fafihi moko iku ing dalam ahadihima nisbu diatin utais parone diat wala farkolan orano beta pena enil antane mata pena enis ohiri ana mata sing cilik kaya matamu kan matanya ciri mata nung bali gede-gede wakabin mata gede mata nung bali kaya jengkol kluk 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 pecil pecil kanan pelirik kanan pelirik kanan kaya matanya wong India kaya ya sing sing bisa jembalat-jembalit ya. Bisa mupeng-mupeng. Wa kabiratin mata sing gedhe. Wa ini sehilan matane wong tua wati film matane cacilik. Wa dia bisa milih ilange pengerungu minal udhu sing kuping. Wena koso moko lamon wena koso senajan kurang min wena koso moko lamon kurang min udun saking kuping wahidin kang siji sudat moko den buntone wadop tu utawi pelanggarane min ha wadop tu utawi pelanggarane min ha saking oh, wa muntaha simangilan kato-kato ke pengerungu. Al-akhorokang. Waneh. Wawajah balan wajib pepokis tuh bebenere. Tafabutun utawi kacek-kacek wa'ah. Lu. Wa'uhidalan denalap. Binis bati kelan bangsa ake kelawan bangsa ake kisti fitil kat diating dalam mengkono-mengkono diat wadiyabu samilan ilanging pengambu wis ora ngerti aroma ora bisa bedakna mambu bacin mambu wangi kaya kancil jadi ono macan ngaku jadi raja hutan lagi kencotan mangan batang orang yang dipangan sih gewal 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 rampung mangan kan tenaganya anak gari takon maring anak buah hei wadus cangkemku bajin apa wangi laus kena bar mangan batang ya bajin gewal sembrono ya wani-wani maring sang raja ngomong raja ngomong bajin gari kitang pada baik, tang-kitang cangkemku bacin apa wangi? Lah, nikulah wangi. Raja nggih mesti wangi terus. Penjilat kok ya, gewel mani cot kitok, gewedus karo kitang wis kepangan.
Gari kancile takone cil kancil. Cangkemku bacin apa wangi? Aku terbilang puter kertos. Nah, niki sing dadi selamat waras. Ya, gara-gara ndak punya aroma, ora duwe pengambu. Bahasa rapi apa miki? Sami. Pengambu min munhara ini saking janur irun loro. Wanak sulan wa inna koso mokalaman kurang apa samu pengambu adu betulan dan pelanggeri apa kodru kira-kira ane wajah apa moko wajib pokis itu bebenere minat diatin saking diat pengambu bener regane oke mingising pada merusak pengambu ke priwege wa illa lamonora fahukumatun moko diat hukumah wadiah pulang akli lan ilangi ngutak jotos dari kaki pelongo mikinnya cerdas jotos dari kaki pelongo pelongo ilangi ngutaknya sih bain zalat mongko lamon ilang bicara khin sebab boleh natoni ala rosi ngerti sirah lau katu sih arsu mikta rin utawi nembel kira-kirane au hukumatin utaw hukumah wajabat moku wajibat diatu diat mal irsi sartane nembel wadakarin lan dakar ketok dakare pistulnya dihilangkan apa jenengane dikebiri asalimi kang waras walau dakirin sohirin jenazah dakar cilik wasehin lan anu wong tua wanganinin lan sing wis ora bisa obah ora bisa yalal waton ya wakot ngul hasafatilan ngetok hasafah iku kan dakari kaya dene dakar Fafikot ngeha moko ing dalam nukil hasapa Wahadu tehate iku adiat utawi diat Walasna ini lan prengselan loro Apa prengselan loro bakso loro lah Angel temen gue lima anani ya Tujuh belas ke atas kilo Ya Peluru loro LB donit sikit ndok loro Walau min aninin senajan saking wong sing kelemporok Anus kelemporok Kelemporok yore iso menyat Buwane jun yore bisa menyat Pertinggur di anak-anak maning Wadi Wa majdubin lan wong kang den pangkas. Wa fiqot ni ahadihi maing dalem nugel salah siji nek prengselan tok kebayu saya ketontan ya salah sembarangan we. Nisbu diatin utawi separone diat. Wa fil mauti lan dalem tatu mauti hafiz zakaring dalem wong lanang al hurri kang merdeka al muslimi al muslimi kang Islam wa fi sini laning dalam untuk minhu khamsun utawi lima minal ibili saking onta wa fi idhabi kulli udbin laning dalam ngilang ke saben-saben gauta la manfaata kang ora ono manfaat bihi dalam kulli udbin hukumatun uti tiat hukuma wahia jus uncus min tiatin saking minat tiatin saking tiat nisbatu tapi nisbate iku ilat diati maring diat iku nispun separo separo diat lah angger tangan seket gak tahu sing orang naman pangate separone minal ibili wafid habi kulingut bin laman pangata hukumatun oh wis keliwat ayil jinayat tegese
natoni fi ikismatil mujani alaing dalem fi kimatil mujani alaing dalem regane wong kang den tatoni laukana lamun ono orane ono iku rokikon budak iku bisifati kelawan sifate allati ya sifat kang utawi sifat iku ngalehe ngate sifat palokanat moko lawan ono sapa rokik palokanat moko lawan opo opo kimatul mujani regane wong kang den tatoni bila jinayatin kelantan panoton iku ngala ngala ya tinggi tasya tangane masalah asrotin umpamane 10 wabi dunia langkan tanpa tangan tisatun utawi songo fanak sumoko utawi kurange fanak sung asrotin kurange 10 kufaya jibu moko wajib opo asrotu diatin nafsi opo asrotu diat opo asru diatin nafsi sepersepuluhnya diate awak-awakan wa diatul ngabdi utai diate budak al maksumi kang den rekso iku kimatu regane wal amatu te watun amat iku kalulakar iku adali kemono abad walau zalat moko lamun walau zatat moko lamun nambai opo kimatu kul regane sepet-sepet jimin huma saking amat tawang abad ngala diatil hur isi diatil hur walau kutin lamun tentu kelopo walau kutinga moko lamun den tukel apa zakar-zakar inda nginda kepri apa zakar ngabdin zakare kawulo wasnai hilan preng silane loro wajabat moko wajib apa ki opo ki matane regane uji kertane rega lorone fil adhari dalam kal adhar wadiatul janin utawi diatul janin wadiatul janinil hurri utawi diate janinil hur widungane wong kang merdeka al muslimi kang islam iku tabi kan nganut li ahati abawihi maring salah sine wong tua lorone ingkanat lamun ono opo umu biyunge iku maksumatan watun kang kerkso hal jinati yang tingkah natun ini iku hurrotun awak-awakan aenis matun tegese awak-awakan minar roh saing budak ngabdan iku rupa budak anane awamatan utawa amat anane muslimun iku islam anane min ngaibin saking celok sa apa ke? Saningin bre kang banget wayustarotu lanten sarataken opo puluhul hurroti tumekane awak-awakan niswangas roti sepuluh niswangas roti diating separone perpuluhane diat wain fakitat moko lamun den sebagai opo lukurotu awak-awakan wajabat moko wajib opo balada badalaha gantine hurrah wautai badalaha iku khomsu abairotin limang ontak watajibulan wajib popol hurrotu hurroh ala akilati ngatasi waris ngasobah ngala akilatil jani ngatasi waris ngasobah wongkang natoni wadiatul jani ini utawi diati jani wadiatul jani rokik utawi diati jani rokik iu ngasruki mati umi seper sepuluh regane biyunge yaumal jinayatil dine natoni ngalehen ngatasi amat umihi wayakunu lan ono poma barang wajib pekang wajib lisayi diakati bentarane wayajibulan wajibil janin ing dalam janin al yahudi kang bangsa yahudi
awin nasrata nasroni urrotun utawi akawakan kasulu si hurrotil muslim kaya sepertelone hurrotil muslim wahwa utawi sulus iku pangerun onta siji wasulu sa pangeran long pertelone onta wis wasa